biha kalawan imro'ah bi ayyudariyaha kalawan narepyan taweh terang ya rojul ha ing imro'ah bil ma'rufi kalawan kabagusan fa innahunna maka satune ya imro'ah nakisatu aklin iku kang kurang akale wadinin lan agamane wa fil hadis lan iku tetep dalam hadis utawi lapad laula annallaha satarol mar'ah laula lamun ta oranana annallaha utawi satuhune Allah sataro iku nutupan ya Allah sataro iku nutupan ya Allah al